sarta rukun akeh kang kayuyon dadi srana iku katan jemu nyawiji ing panamu sondong enggal di sagunging para pamirsa kakung saha putri Gandhe wedal sampun sapete sonten pramila kula sak kanca badhe nyuwun pamit. Mbok bilih anggen kula sak kanca ngaya jejeban menawa kirang nuju prana utawi kirang pranani dumateng pangkalih panjenengan sami. Kula mawantu-wantu nyuwun agunging sasya mudra pangaksama. Sugeng sonten, sugeng kondur, sugeng papanggihan malih ing wedal sanesipun. Matur nuwun.